Dian tok jaran aja guyon iki keloro tenan. Ayo, surti loro tenan malah diguyu. Wae cenah tiba tak guyuri. Takani. Wis tiba diguyu loro. Kerpo kena sing jentit. Karo kowe ya. Lah, iki turu mau tiba. Suaramu nek karo aku. Iku sono sing di channel iki. Paling sutatarane iki Mas Nongo. Alah trai kowe ya. Alah. Aku li ngomong salah no sing di channel iki. Kok meneh iso salahno aku. Tane itu dikageti lho. Aku lagi enak-enak ning kene. Dan talengi. Kowe gelem konconan karo aku. Montane konconan karo aku. Kowe lho duwe kanca manungsa.